tenan. Man lho iki. Man pripun? Man sekolah agama. Ngoten. Hmm. Loh, mula piantunipun alus. Iku Mas Gareng ya man man roklek. Loh. Duwi to. Nomor 1 ya. Duh. Nomor 5. Jenenge Duwi iki ya nomor 2. Nomor 2 no. Oh, asih sekolah napa? Wah, sampun lulus nih. Sampun. Alhamdulillah. Sampun lulus samu barangipun menika. Loh, Taurus iki lulus iki samu barang iki piye maksude? Ya maksudnya dalam dunia pendidikan. Dalam dunia pendidikan. Nggih, lha. Tasih elegan napa? Loh, jomblo. Jomblo banget niki. Beh. Jomblo wae kanggo banget. Aku seneng itu lihat batu kamu itu monong. Ora apa-apa, Le. Nonong ini jembar jenenge. Alhamdulillah. Jembar pamikir. Tapi nonong iki gawe penasaran lho kok. Napa? Ya ana lagune nonong sing nonong dudu bathuke mikir apane sing nonong. Bathuk sing ndi lho? PR to. Bathuk sing iso ngentut ta ya. Iya, sing ndi? Kedung dawa. Sing ndi gek nek. Ora ana. Kabeh dawa. Lah bocah ki nyowo. Kula kangen kalih. Kula nggih kangen kalih Mbah Surat. Kok mesti Mbah Surat ya? Di bojo di patar Mbah Surat iki penak lho. Nyapa? Ha iso kuri kok. Lah kok saged? Lah untune sing ngarep tek arek pinggir tak keri. Ngenyek. Dino. Ora ngono lho. Aku ngingeti Mas Gareng. Iso ngematne Mbak Meri nembang iso posisine ngene kayak kayak banci ngiyup ngono. Mboten pinarake ngoten niku ngempet. Ngempet apa kuwi? Lah niku niku kan kersane mboten medal. Oh. Ya nguasno emar aku kebelet ya. Saya sudah tahu bentuk bentuknya seperti itu. Kuwi nek nguyuh lewat kunjunge kuwi kok. Ya lewat cangkem. Ini Mas. Mas. Yo. Syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Leren dhisik. Heh. La ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inadza bilasadid. Artine apa le? Sok sapa sing seneng syukur marang Gusti nikmate bakal ditambah. Lan sapa sing kufur marang nikmating pangeran, maka siksaku yang akan pedih. Ya. Ngono ah. Wah, leren sik ya Mas ya. Ayo. Ya apa to bengok-bengok iki ora tau nonton wayang. Ayo. Ya, leren sik ayo. Mas Gareng isih lenggah ngenteni dan tetap setia ya. Ya, ya, ben golek keringet sik. Serampat ya. Datang yuk! Iso turu ora. Kalut, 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 kalut. Musik.
golek keringet lek ngenteni wae. Asine siji masalahe. Apa kuwi? Urung cair kok malah tak anteni. Lah ya ya kudu nunggone nganti goro-goro no Mas. Injih menika pun kewajiban. Moko ketoke HP-nan pas aku perangan kok HP-nan ketoke kaya VC karo wong e sapa jane? Live streaming Mas. Oh live. Injih. YouTube apa Instagram apa? TikTok Mas golek saweran. Oh iya dik duwe TikTok ya lali. Injih, punika kula pilih sing instan sing kena dicairno langsung. Icuk gareng ya. Wis luweh no anumu. Apa kuwi? Followere. Followermu. Ah namung sekedhi namung. Wis iso live no. Nggih 10,5k mawon. Weh. Rupa kaya kijing kaya ngerjekeni. Lho, sing ngerjekeni sing kaya kijing, Mas. Oh, ngaten nggih. Nggih. Apa maneh rupa kaya WC menika larang lho Mas niki. Contone lah nek teng terminal nika. Heeh. Sitok 2000 lho. Weh. Sakmono mbane karepnya. Heeh. Ngaturke panuwun, Mas, masih dalam benang merah. Nggih. Rangkean. Ya nggih menika Walimatul Khitan. Nggih. Tetak supit. Ipun nggih menika di Arjuna. Di Arjuna. Request lakon Arjuna Krida Brata serial Wahyu Makutarama dijumbutke karo sing nanggap. Dadi momo sampean sing nanggap sok ya lakone gareng dadi ratu. Gareng dadi ratu. Apa ya enek Mas? Ono. Gareng dadi ratu. Tak kira nek gareng dadi uyakane Hansip. Enci alhamdulillah niki senaosa sampun para keso nanging alhamdulillah ingkang mirsani tasik kathah. Oh wonten ing sedya dua menika VIP teng dhuwur. Weh. Mungkur sak nonton wayang kok ya enek VIP ne. Lha wonten no, tenggene Pak Mitno kok Pak Witno. Witno. Nggih. Sing mriko alhamdulillah masing teng ngandhap. Nggih. Sing kelas ekonomi. Nggih. Ngagem seragam warna putih. Wah. Di ta? Oke, warnanya putih-putih tok. Kayak seragam kursi ya. Iya kursi. Ora apa-apa tetep semangat. Alhamdulillah nggih. Lha menika sing teng mriku nggih tasih wonten sing ningali, Mas. Lah iya. Tapi madhepe kok gak mrene. Lho ndi? Madhep mrono lho, Mas. Wong nguyuh, Ding. Wong nguyuh. Wong nguyuh kaya mripate kaya awas men karo wong nguyuh. Ala wong gareng kaya. Ndonga napa marang Dik Arjuna ingkang dalu sak mangke dipun rupyan-rupyanaken dipun supitaken Mas Gareng. Nggih ndongaaken mugi kemawon Dik Arjuna menika dadosa putra ingkang miguna tumrap nusa lan bangsa bekti dumateng tiyang sepuh kekalihipun saha bekti dumateng nagari. Iya. Agama mboten keri. Iya. Lan mugi kemawon anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Witno kalis ing rubeda nirsambi kala mboten lokak nanging tambah kebak mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rejeki. Wong yen sedekah gawe senenge wong akeh kuwi fak insyaallah ora ana rugine, ora lokak bakale kebak, ora roboh ning malah bakale saya bakoh. Tak kenal maka tak sayang iki sindene iki urung dikenal kiwit sore. Nggih. Mergo wis suwi ora sowan marak mangarsa ning laladan ngluyu. Urut saking sisih pundi? Sisih dalang. Sisih dalang. Kula tak antuk sisih. Anu, kenalan diwawancarai dhewe. Ah ya genti nyambut gawe. Iya. Dalang wis ngomyang sewengi kok. Lah iya. Nggih, wilujeng dalu cahyu. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing nggih. Paring asma sinten? Kula Batrisia. Batre. Wah bentuknya cilik kok batre. Lah batre Asia jare rek. Sapa sapa? Patricia. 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 Nama milenial. Nggih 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 nggih. Midalem saking pundi? Bedeh. Saking Sawahan Nganjuk. Sawahan alhamdulillah. Kelas pira? Tasik sekolah. Tasik. Kelas pinten? Niki badine kuliah. Oh badine kuliah. Alhamdulillah. Sekolah sing tenanan. Man lho iki. Man pripun? Man sekolah agama. Ngoten. Loh, mula piyantunipun alus. Iku Mas Gareng ya man roklek. Lah. Pangapunten Mas kula gadah titel aslinipun, tapi kula mboten sombong. SPD? Sapa sing ngomong? SSN? Salah. Lah kuwi apa kuwi? SAG Mas. Wah, sarjana agama. Kuwi ya berarti cedhak karo Gusti Allah. Sapa sing ngomong? Paling ora UIN kuliahe. Sapa sing ngomong ora? IAIN. Ora. Apa kuwi? SAG wi sarjana alam gaib. Ah, iki dunia departemen perkijingan meneh. Kandhane kok klerek
Sisipun. Nah, kuwi. Nah, nggih. Sugeng dalu. Nggih. Iki runge sing ndukane jembeng nduk ben gak bindeng. Namene sinten? Duwi, Mas. Mas Gareng. Dalem. Apa aku gak nyeluk? Duh. Lek mau Mas Gareng. Nyaurito. Oh, Nyaurito. Namanya Duwi. Duwi to. Nomor 1 ya. Duh. Nomor 5. Jenenge Duwi iki nomor 2. Nomor kalih no. Oh, beda karo tanggoku Pak anu truk. Piye? Iki gareke dilangi wae. Ha, aku antek bingung arep nireng e. Iya. Beda karo tanggoku. Heeh. Kuwi duwe anak 7. Hmm. Kuwi durutno saka jenenge sing nomor 1 kuwi yo. Pak Ane jangan jenenge PI. Mula nomor 1 jenengno GPI. Terus. Duwi kan nomor 2. Nomor 2 ro PI. Ro PI. Anak nomor 3? Lu PI soalnya nomor 3. Oh. Lah nomor 4? 4 PI. Nomor 5? Mo PI. Nomor 6? Nomor 6 ya adik itu PI Mas Edo. Oh, adik itu PI. Iya. Ya. Luar biasa. Duwi. Dah kecil ya. Mi dalem saking pundi? Tanjung Anom Nganjuk. Alhamdulillah. Tase sekolah napa? Wo sampun lulus niku. Sampun. Alhamdulillah. Sampun lulus sampun barangipun menika. Taurus iki lulus iki sampun barang iki piye maksude? Ya maksudnya dalam dunia pendidikan. Dalam dunia pendidikan. Nggih, tase legan napa? Loh, jomblo banget niki. Beh. Jomblowe kanggo banget. Pokoke jadi jomblo itu jangan berkecil hati. Loh yo nom Mas. Harus bangga menjadi seorang jomblo karena apa? Jomblo itu orang yang paling setia, tidak pernah mengkhianati pasangannya. Siji mesti loro judu, telu wahyu, papat pangkat, lima donya menika sing nyekel Gusti. Gusti. Klerek. Klerek sisihipun. Hehehe. Selamat malam Cahayu. Selamat pagi. Ya selamat pagi sampai salah aku. Angger wis urung anu ya salah terus iki. Namanya siapa? Sinta. Sinta. Mijil saking pundi Cahayu? Kedung Dawa Nganjuk. Amit-amit jebeng bayi aneh iki. Ngopo lho? Kok tak takoni mijil saking pundi kok? Lah kudune jawabane. Mijil iki saking guwur garbane Kanjeng Ibu. Oh, mijile metu ya. Ya metu kok. Maksudnya domisili kuwi Kedung Dawa. Domisili teng pundi? Kedung Dawa. Sing degek nek. Ora ana. Kabeh dawa. Wis bocah iki nyewengit nyemet cewicil kana. Cantas kok. Cantas iki alhamdulillah pomo dadi kondektur yo cekatan. Ayo bayar rakir. Tapi ana sayange upama dadi bedan modar bayi. Kenapa? Lah piye lagi buka 5. Ayo Bu mohon buka 5 ayo Bu. 6 Bu, 7 Bu, ayo Bu terus Bu. Mohon minti Bu, ayo Bu. Ah bareng ngono sama rokok batek. Dot gak sih gak ndandasan modar buka piro emang buka rolas Mas. Rolas PI ya. Ras PI ya punika kuliah wonten Unesa alhamdulillah jurusan apa Cahyu? Bahasa daerah. Nglerek sisih wetanipun sekono iki ndi? Aku bingung aku. Sisih kiwa lor. Sing lor dhewe sing lor. Lor namanya ya. Siapa sayang? Ya Allah, nek aku yang dicelok saya. Iya, karena kan kamu itu aku seneng itu lihat batok kamu itu nonong. Ora apa-apa, Le. Nonong ini jembar jenenge. Alhamdulillah. Jembar pamikir. Tapi nonong iki gawe penasaran lho kok. Napa? Ya ana lagune nonong sing nonong, dudu batoke mikir apane sing nonong. Batok sing ndi lho? PR to. Batok sing iso ngentut ya. Mbak Enggar menika Ibu Guru wau sampun dipun tepang. Guru nggih. Wonten ing SMP 6 Nganjuk nggih. Klerek sisihipun. Ya, kita kan ana. Sugeng enjing Mas Gareng. Sugeng enjing Kanjeng Ibu. Nggih. Duh Kanjeng Ibu. Pun gareng sampun ageng pun gareng nyuwun palakrama Kanjeng Ibu. Ngono. Oh, karo sapa? Jaran. Wong ndi duwe jung sitok lo nyauri sapa Bu sapa ngerti. Amin nek karo jaran. Ora apa-apa aku anake Durna kok. Sapa ning iki lho Bu anu Mas Gareng Gareng. Paring sinten? Pirsa. Kula Parsi. Parsi. Niku jeneng kawak napa anyar? Ya anyar ya kawak wis kuwi. Parsi. Nggih. Parsidi apa Parsinem? Parsinem. Parsinem tak kira Parsi. Niku wonten werdine lho Mas. Parsinem niku par niku paring.
Pare kuna paring. Si siji. Siji. Nem menika nembah. Nembah. Paparing si Gusti Allah manembah marang Gusti sing mau siji. Asma Kinarya Japa. Leres. Iya no. Lah nek gareng piye gareng? Gareng. Siga. Sigarane nyawa ngono gareng. Oh, gareng wi. Gareng kok sigarane nyawa. Lah gagar. Gareng sigarane. Ketoke tuwa tapi yo ndok pedhot iki. Gareng kuwi sigar tur mereng. Nah, mentereng. Nah. Sing mereng kapane? Sing mentereng ya omahe. Omah. Sapa omah ra gablek kok aku kok. Amin. Amin ora apa-apa wong sing duwe omah iki bojoku aku ning kono nunut merdeka ngono wae kok. Iya. Lah nek nunut ya amin. Ya tara yo ora wong lanang kabeh nunut sing edok. Ora mesti. Terus ngelerek kono dhewe Mbak Mary. Kira-kira sapal iki wis. Luar biasa. Njih niki. Iki njaluk berkah sing sepuh dhisik Bu Parsinem. Njih Bu Parsinem jineman ular kambang. Njih. Ular kambang nggih, Bu. Njih. Slendro napa pelok? Slendro mawon. Oh, slendro mawon. Ayo Pak Om, ayo nyang gage kita nak padang. Mangga, Bu. Rubin Kerwa Kerwa Risang Dena Oh, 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 oh
matur nuwun Bu Parsinem. Nggih, sami-sami. Mas Gareng. Nggih. Awake dhewe perlu bersyukur ya toh. Mergo awake dhewe ngelingi biyen nalika pandemi. Wah iki. Nggih. Rong taun ora tanggapan. Orang tau orang ratanggapan wong seni padha merongos Mas. Ngono ya usaha sampean. Alhamdulillah kula nggih usaha Mas. Oh dadi pandemi kae orang nganggur ngetekur. Lho mboten. Tiang urip menika nek jek diambekan iki masih wonten pandemi. Niku nggih kedah kedah ngudi, kedah merdamel. Berusaha. Berusaha ben iso mangan. Oh bakulan kok ya? Mboten. Apa kae? Kulo peniko sajok anu niku kulo buka niku Mas pembersihan. Wow, anu toh cuci mobil ngono kaya toh? Ora, wis biasa nek cuci mobil niku. Cuci motor? Ora, aku cuci motor ya kurang kelas niku. Apa ngedusi bayi? Ora. Lah apa? Ya bersih barang sing ning omah kuwi lho Mas, kabeh tak resiki. Maksudnya piye? Ya kulkas, TV, tak doli kabeh nggih urip kok. Loh, tenang Mbak, terak kopi itu apa tak dua li kok. Aku ikhlas, alhamdulillah terak kopi itu lo Mas. Bojoku tambah kreatif. Kok iso? Saged buka Indomaret kalih Mas. Lah iki jenenge elok kowe. Elok sangat alhamdulillah kulo ge seneng di bojo sing kreatif. Modalnya mesti akeh kowe. Oh, sapa sing ngomong? Kok iso? Modalnya cuma linggis so, Mas. Duwe bojo maling kok iso. Lah iya kok ya kreatif po. Maling diklumpukno lah terus dibuka Indomaret. Yeah. Tapi namung Gojek kok, namung Gojek. Diamini Mbak Mary, ayo Mbak Mary. Heeh. Kuwi lujeng enjing Mbak Mary. Wah iki. Nggih, enjing. Nah, kita nek perkara nek perkara elek mang diamini terus karo Mbak Mary. Kita sentimen karo kuwi Mas Gareng. Karena ucapan adalah doa. Mandi-mandine donga kuwi ora kaya yen ucapane dhewe. Nggih, pomeneh wayah subuh meh subuh nggih sepertiga malam wah kan jenenge kersane iki ora resdo mandi lele malaikate kono turu kok ora kan saku lho tak WA wis aja rungokno lek aku Mbak Mary dalu kula kepengin jenengan ora ketang bawa apa to apa ngaten silindro kena apa to apa ngasih kena barang kena wong kula kangen kalih kula nggih kangen kalih Mbah Surat. Kok mesti Mbah Surat ya? Di bojo di patar Mbah Surat iki penak lho. Nyapa? Ah, iso keri kok. Lah kok saged? Lah untune sing ngarep entek arek pinggir tak keri. Ngenyek. Nyuwun sewu Mbah Surat. Jenengan mesem. Iya ta. Lah biasane damel pasangan lah niki kok mboten didamel. Kok gek-gek kolu. Kurang ajar kolu. Kok Mbah Surat niku nek kadung nesu nggih medeni tenan. Lah, eh kula nasing nate nyekseni. Lho, anu Mas. Nek nesu nate duka niku. Pripun-pripun? Late anu, napa niku dis anu karo penabuh liya ten. Wah, penabuh paling santai dhewe iki Mbah Surat. Wah, kuwi anes dosa nek nabuh nggur ngene tok. Wah. Cok pancen sik ling ngene matamu ngono. Nggih. Nggih. Bawa-bawa, Mbak Mary. Nyon sewu nggih Mbah Surat, kula nyuwun pelok barang njenengan. Oke, no. Iya. Kok rasa tambahi aku barang njenengan. Lah ingkang nabuh kan Mbah Surat. Oh nggih. Lah nggih. Monggo Mbah ditukno barang njenengan. Barang njenengan, Mbah. Nggih, pelok barang. Monggo Mbak. Wah, cocok. Kadose kok ra disusut nggih Mbah Surat nggih. Mikir napa to, Mbah? Olahraga kok. Oh. Untuk rawon Mas Heru ya. Iya. Anu dandang gula banjet. Wah, iki. Kula tak ngirek-ngirekne Pak Wit. Ya. Yeah. Pinarakipun dateng mriku. Oh, nggih. Dereng ngantuk. Sembodo nanggap ya kudu mirsani sampai bar kukut. Tak cekayon, nggih. Mboten kukut niki. Monggo tak nyicipi suarane jenengan lho. Namung swanten nggih. Iya. Iya. Dirasakan. Liyane wis ora kudu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Aduh, Kang Mas. Deh.
Keridik. Kang Hamilah si Mbak Mary ngono nek pas gabut nek mesti video ketek lagi mangat apa gorila. Atau nika kula mbayangna Mas Gareng. Nggih. Wujud rasa kangenku kepada Mas Gareng arep tak ungkapkan iki aku sungkan karo garwane. Dadi oh, Gareng kaya munyuk. Ora apa-apa. Itu adalah kode. Halo Mas Bagong. Nah, saya sudah janjian dengan Mas Gareng. Engko nek aku upload ketek berarti okay. Sampean ndang WA aku keadaan aman ning omah. Oh, kode to. Kode. Pokoknya nek munyuk wi teko berarti Gareng WA. Aku wis kapok WA Mary yo. Jerene galau nek ngupload ngono teng rekangen. Mari ngono kula video call. Heeh. Jelale kersane ngalah lho. Sing didono lho gambar kirik. Lah aku kan medhokno kembarane sampean. Amin. Yo. Terus Pak Wit. Halo. Buron harum kang sopeng dirungokne lewat radio no wah iki sing nembang mesti wah wonge cilik ramping elegan wayu bareng petuk jan kaya suri bombok Mas Bagong ngelek-ngelek aku padune arep dipek dhewe ta aku suarane jan kaya asulingan wis tegelane Raksolan keng sisane Mas Gareng, Galep. Wong lanang paling sabar sak donya iki pekerjaane ora ono sing ngalahne joki operator sound system. Lah kok iso? Lah iki bojone Mbak Mary iki kurang sabar apa ya? Sabare. Iki lho operator kondang. Jenenge jodoh itu saling melengkapi. Lah iki lho. Tapi jangan mencari yang sempurna. Tapi upama aku dadi wong edok wegah aku. Lah dirap tapi nek awakmu modelnya seneng kok. Wong jenenge jodoh lho, Mas. Iya. Saman yo aja maido ngono kuwi lho, Mas. Ora, ora. Aku yo wis karo bojoku wis rukun-rukun ae lho, Mas. Kok malah mbok paido, mbok kaco ngono kuwi yo pikiranku wis kondindi lho, Mas. Kaya-kaya aku ki wis ra pantes ning donya kene. Wah, kaya-kaya wong wis ora.
Iya lho Kang. Aku wis meneng kono sing ngoceh wae. Iki lho apik enek sing permintaan iki nulise go apa ya iya. Kok ora ireng. Eh ini transparan. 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 Iki piro iki? Duit anyar saiki usum duit anyar saiki. 200.000. 5.000. Tapi lho kok persis. Nggih, ya. Pak Wit. Alah. Jenengan pripun Pak Wit kula ledi elek-elek kalih Mas Gare. Pripun jenengan niku trima napa mboten to Pak Wit? Aku wis ngene tak rewangi melek suwengi lho. Alah, nduk, aku wis ora atas. Aku niki sana ngap tok ndo. Mas Gareng sama nek mirsani aku ki ayu pelek to Mas Gareng. Sak temene pun Kakang nyawang sliramu ngono, katon mencorong pasuryamu kaya asu ngono lho. Kok Kang Mas, kok asu to Kang Mas? Asu nang melet-melet. Kadya widodari ngono wong ayu. Lah ngono lho Kang Mas, mosok ngono. Aku yen nyawang pasuryamu kaya rembulan. Matur suwun. Nang rembulan kesiangan wong ayu pucet. Ya engko ngono lho Kang Mas, mesti aku mbok wae. Lanjut. Diajen. Lho, kok lanjut kok emoh lho. Aku wis kadung nesu aku. Aku pomo wong wis kagol aku wis emoh. Kok iso ngono? Sebabe apa to sayang? Aku Mas, aku wis kadung lara ati. Sun piye sun? Aku masih mbok rayu-rayu ngono kuwi emoh Mas. Wong wedok nek wis kadung lara ati iki wis ra kena ditambani Mas. Wis bola-balik kaya ngono. Iki nek gak dicekel gak menang. Lambe iso dipuluk itu. Lanjut. Gumun. Lanjut to. Duh. Ayo. Lanjut to anu lho, dadaku lho benjut mong lho. Sliramu. Emang apa dadaku lho benjut mong lho. Iya. Lanjut. Yen lego pinareng no ngerti Mas Gareng. So ngematne Mbak Meri nembang iso posisine ngene kayak banci ngiyup. Aku mboten pinarake ngoten niku ngempet. Ngempet apa kuwi? Lah niku kan kersane mboten medal. Oh. Ya nguasno emar aku kebelet ya. Saya sudah tahu bentuk bentuknya seperti itu. Kuwi nek nguyuh lewat kunjunge kuwi kok. Ya lewat cangkem. Ngene Mas. Mas. Yo, lanjut iki lagam apa iki? Ya. Belok barang. Hati-hati jenang gula. Jenang gula napa sarung jagung? Oke, okay, sarung jagung maupun. Oh, sampun. Sampun, nggih. Nggih, nyuwun pangapunten ya, lah, gak ngerti lah. Ireng manis apa monggo? Jenang gula mawon. Okay. Request-e Mbah Gambang nggih, Mbah. I love you. Iku pelah penak dikipasi tok wis turu kok. Yo. Ya cek mawon. Jaguyu den. Jenengku.
suarane becik, entertainmente oke. Mula Mbak Mary iki jan larise ndak umum. Amin. Biasane donga ngeten iki mandi jam-jam biasa. Bil sak durunge rene mang wis tanggapan ning gudang ya, Mbak nggih. Nggih. Mboten anu garap proyek. Basa dan ayo penari ratarep. Nyapo lo Mas Gareng, para bapak-bapak kaya perlu istirahat. Bener. Makanya kita itu saling interaksi dalang. Betul. Dan pesinden. Betul. Itu bukan untuk mengolor waktu, bukan. Ah. Tapi kersane memberi serlah kagem para wira prajurit. Oh. Terusno. Nesu. Nesunan Gareng kok nesunan. Ora nesu piye, kene boyoke pedhot. Ngono kok nyang wis roh koyo ngono. Eh butuh kok. Yo. Mesti posisine ngono iki ngopo to? Iya, iki sajake enek sing anu, Mas. Sing kurang genep. Kayak kiri nguyuh. Ora ngono. Kurang genep, Mas. Oh. Gara iki rung dikeki rokok jog sore iki. Rokok kuntek mulane aku muni. Oh, ya. Yo engko tuku engko. Tuku ra enek toko wis ana. Entekno Mbak Peri. Iya. Napa nih rokoke napa? Lho lho. Gendenge nyok. Oh, gendeng. Lah jenengan bahas rokok kok malah ngono nesu. Ora nesu piye? Nesu. Wong sing ditekno ki ya gendenge. Nesunan. Aku nyawang panjak ngendang jan seneng ae. Jan bagus kaya Gareng. Seneng gak dirapi. Lah niku ge Gareng kok. Gareng. Yo. Yo. Ning ndi? Mulai anggun deng kaya golek rokok. Lah nyapa lo sampean ki kok nesunan to Mas? Aku ra nesunan. Sampean kok mlilik mripatmu abang dadi to we? Iki ter yo mataku yo ngene iki.
semata mata. Oh tidak, Mas Gareng itu emang sehat. Sehat. Dia itu napa niku mboten ngonsumsi ngoten-ngoten. Nah, niku contone iki lho. Putian mawon. Seksine. Kotrok iki putian malan. Air mineral. Malah atos. Gareng iki wis madhep ngulon yo nyuk. Amin. Ya sok-sok madhep ngetan. Ya sok-sok karo kayang. Nggih, alhamdulillah kula nggih mantun sowan saking kilen Mas. Makane kula pun meninggalkan sing ngaten-ngaten niku. Amin. Sak botol rambut tol kula mboten purun, Mas. Amin. Langsung gentong mawon. Iya. Ayo. Yuk. Suarane Mbak Meri wis iso ditambani barat kaya kejugurkan Wukir Sari kebelabaran Samudra Madu. Tegesipun napa Kang Mas? Wukir Sari Samudra Madu. Samudra Madu. Seneng banget lho maksude. Oh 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 oh. Jenengan ngendika ngoten iku lho Mas Gareng iki opo ya artine iki? Lah nek aku no wis terbiasa kok. Terbiasa napa Mas? Terbiasa. Niku mbarai nek basa Jawa rapat anu Arab, Mbak. Niku lah lulusan Mesir. Mboten Mbak kula nek Jawi niku mboten sepiro paham. Jawi. Tapi nek masalah Arab kula pun wong anake mau jenenge Saitoni Rajim kok niku. Tak tambahi Mas. Apa? Muhammad. Wah, elek. Seme. Oh, mosok mok jenenge. Dilanjutne Mas Gareng. Nggih. Sing rada anget sithik, dunggahke, heeh. Nggih. Dik Sinta ya. Ayo Sin. Iki mau sampun dipinangkani kok. Sanes wau sampun to nggih? Sampun, sampun. Oh, malih mboten apa-apa. Nggih. Sanes iki sapa sing sadhe to? Kulo. Oh, engko. Anu gelo sik, gelo sik. Gelo sik, gelo sik. Iya, engko bar iki sanes. Bar iki sanes. Engko nek bar sanes lagi ora pati sanes, ya. Ya. Ayo jajan. Nggih, urung ditabuh. Ayo tak tabuh piye kene kok. Abane wis parak esuk kudu nabuh wae kok. Dadeke, gelo. Ya yuk. Thank you.
Dik Sinta. Gelo sampun kapiarsa. Yo, terakhir yo, sanes yo, sanes yo. Sanes. Pamundute. Eh, Nduk, Tayu. Kanca-kanca nom-noman ya dipinangkani, heeh. Mau sapa sing nembang Dik Dwi ya? Wah. Jomblo. Nggih, kali Mbak Enggar nggih. Oke, no. Oke. Ayo Bu Guru. Monggo Bu Guru. Ya. Hai. Yuk. Ya. Bertiga. Heeh. Ya wani papat. Monggo sing pinggir dhewe jumeneng. Weh, wong kasepuhan. Oh, nggih. Yuk sepuh Mas Tri. Kok sepuh apa? Sanes. Yo. Sanes. Asik. Kareng tipes. Titik edang waton rata nutukne lakon isih akeh sing kudu dirampungke. Ayo Mas, tak dereke. Bye.
ning satriya linuwe kang marate mrenggal taman kan bekal mreng pangestine kakang Semar Badranaya. Pripun Gus? Aku diencoki kupu kakang. Bene niku nggih kewan niku nggih humating Gusti. Iya Kiai. Kayana catur raseksa kang wujudane cat katon cat ora Gus. Ngaturi kawuningan menika sanes jamak limrahipun raseksa. Nanging menika nafsunipun Raden Gunawan Wibisana duk rumuhun. Lah sak mangke Raden Gunawan sampun anglampahi muksa sak ragane. Nafsu sekawan niku mawon wujud ora seksa niku ngupadi kasampurnan. Apa kudu Janaka prang tanding musuh buta papat kae Kiai? Mboten usah. Ngentek-entekne tenaga. Dadak cakilan dadak metu kemudho merangsang bareng. Teka aos mawon. Lah banjur kepiye? Satrio ingkang bibar nampi kanugrahan niku mestinipun langkung landhep panggrahitanipun. Paduka lepasi jemparing sinartan puji dikir mantra rahayu. Raseksa sekawan niku bakal bali wonten asal mula-mulanipun, Ndara.